Halo guys. Iya tong sik lah tong. Iki apa jenenge? Guys itu ngocek guys. Ngeslot. Sepi ngeslot kita pasukane do Nyantai-nyantai. Golek. Ya tulasan kera ketek wedang wi. Iki kethek sakti iki. Iki kethek sakti padha wae. Oh, kopi ini munggah kae. Munggah. Ya wis. Ngenteni nganu kok. Ngenteni anak buah sing siji. Lagi mangkat. Saya ora lho. Telurane genti apa ora? Moles sih. Mau nganone apa perasaan. Penilaian mandare kalau ini. Wong ndi to? Gak iki. Amo. Potongan loro. Wonge sing amo. Ya kan langsung deprok ngomong urep ya. Oh, Aku teko kene iki. Oh, pinggirane kan. Ngobong-ngobong omah gak rame. Heeh. Kowe kerja ngejak kena aku. Lah, Wis bar. bose Wis bar. tak bari ya. Aku mundur aku. Ki melu ngarep melu ngojek kombi malah kombine kayak oh kombine kenten bedinakno ngakeh ra. iya. Wong 5 kene diroyok, genti diroyok. Diroyok kombi siji diroyok wong pira ki? Kombine do mentas. 6. Muncul nu 7 nu tambah wong loro ne. Semaput kombine. Diam. Dengi sing ngocek sing disemaput ya. Wah aku to, Pak. Kene masukku to ubah kabeh awak ndo omah iki. Ya udah bengi terus nimpal wae aku. Aku ono nimpal apa ya kok aku. Koprot. Iya. Oke san metu nggen baruan. Malah wonge ra ono. Udah bengi tak tanteni re Jon. Ya di nganu bojoku. Ya bapakmu kudu metu. Kudu turu. Kudu metu, kudu turu. Ngenteni kabar are. Oh gitu. Terus aku moro kae. Iya. Oh bar kok iku nang ngene. Nang ini mama terus nang ini. Nang ini bagus sih deh. Ini bagus wong e. Bagus. Lah gak dia apa pinter deh. Ku tak jeli WA. Anu lali nomere. Gimana mana? Kuwi WA-mu lebono WA-ne dhewe. Lah. Dia kan sebeli kirim gambar to ndek bengi. Manisan. Lah ya entek. Terus nganu. Tak kene sing wedok. Bayarane bojomu. Nek bukan dari karmu ora ya karmu aku no takono. Nah, setengah apa gak usah kandakno. Ngerpek ya. Nah, teman iya. Oke. Naga hijau. Nah, iki manuke miliaran itu. Nak gathuk. Naga merah gini. Sing gelem. Naga nek gathuk. Yo. Gedir tambah. Gas, Po. Suwen ah. Oke, aja. Ya iki korban slot. Ih, Wih. bet 100 ya ora nama tuan. Kata. Bet 100 ya Metu Jon. Kowe anak koinmu akeh. Oke. Biasa ada sedekah melimpah. Itu tak karun. Kowe tidak cukup. Pari jauh to kombi mlotek. Itu balik kombine. Kelas model kacamata pisan. Tas modal kacamata. Anyar san. Anyar pisan. Jadi aku tong. Hah? Tanggune aku. Anyar iku. Kenapa berat? Palu gini. Ego anyar palu. Lah, mbok nganu karo watu ngono kuwi. Iki lang landep rek ngene. Memet langsung dol bejo banget. Rego piro to? Piye to? Iso tuku neh to. Ya digatal kepek lo, silet. Hei,
iki kombiku sementara coba dhisik. Maksudnya masih kan pengen ternak anak budaya. Anak budaya wong ngene. Wong di Wong Seragen ya. Lah kira kono kene. Ora masih kode-kode jerbis. Kode-kode. Ben joko gone likin piye? Olane likin. ora apa-apa. Entuk ora? Tuh, mbok bleseto menjero. Oke, kok terus dirono. Hei, mbok bleseto menjero. Aja mbok bleseto nang menjero no. Aja. Yo mentase ra iso nang kok. Jangan ada terus joko pinggiran ngono. Apa joko nganu kene iki etan jembatan kene. Ya etan jembatan kok nganu ki to. Rawan Warung. kono anu. Terus sore wonge teko kene. lewat-lewat. Oh, kok sore teko kene? Serpelem gini kaji bandi wi. Iki lho busukno rene lah. Sing gini bawa di sini kono to. Oh iya, misal pelem kaji bandi. Gini bawa di kae. Nekat tak. Lapangan Busukno rono. ngarep nganu. Kagak nang desa Enggak, Kiwi. bener. Yang kayak jembatan. Misal pelem kaji bandi. Ya, kono ya. Ya, kombito apa anu? Kok bisa ya? Oh, kombito. Kombito nang ngene om mriki iso kan segono Ini ngono. kayak dipetang ngono. Wala, por ra. Wala tra wong Jalan ngerono saya kok. Deng-denge terang go jajal. Ora Jajal aku mesin. minta joko etan jembatan kene sik wae. Kono gitu kok teko mobil nganu. bener. Sale wong ngopi-ngopi. Ya taruh Pinggiran kene wae sik ra. Pinggiran ra apa-apa. Hei, akhir toko nganu ngarepe saropah ngono penak. Aman kok ngono malah. Ayo kono gitu kok nganu. Nganu dorong mau ngolor. Kono.